mongko pucuking sindur kang jinepeng dening ingkang Rama niki panjenenganipun Bapa Sukardi alias Bapa Padha. Paradene pratandha yekti minangka pangrengkuing keluarga agung ingkang mengku gati dhateng sang pinanganten Sarimbit mongko gendonganipun sang temanten kang mawi sindur awarni rekta sineret warni seta pangajabing sedya ingkang ibu mugi bebrayaning pinanganten sekalian tansah tinuntun ing rehing kautamen waniya marang bebener wedya maring kanistan kawistara lumadining upacara singeban sinten sigra kandheng wonten ing sak ngajenging ubarampe lan sarat sarana parandini kepareng ing kalenggan samangki panjenenganipun Bapa Sukardi alias Bapa Padha badhe hangrucat sindur mongko lumadining tata upacara adat ingkang lumampah wonten ing dusun Tegal Meling Gebugan Kecamatan Bergas ingkang ing kalenggan menika tansah den lestantunaken sarta kauri-uri dening panjenenganipun ingkang mengkugati murih kuncaraning budaya ingkang lumadi sarta lumampah mongko sampun cumepak cumawis ubarampe inggih punika wujuding ubarampe ambeng lan yang sarta maneka warna sarat sarana sak sampunipun pamundhuting sakwatawis ubarampe wujuding tumpeng ing ngajenganipun sang temanten badhe pinagas pinundhut ing pucuking tumpeng dening sang temanten pinadahan jinepeng dening Sri Temanten Putri Parandini sinigar prosekawan pangajab sedya mugi anggenipun badhe ngupadi boga wastra lan kabetahan gesang tansah pinaringan margi ingkang gampil temah anjalari gesangipun sang temanten sageta tansah bagya mulya datan manggih rubeda mongko pinaringan maneka warna lelawuhan pamundhuting lelawuhan sang temanten ugi minangka sarana jangkeping upacara ing samangke badhe katindakaken upacara anggenipun sang temanten badhe dhahar kembul bujana Andrawina. Sampunipun pamundhuting ubarampe mongko gendonganipun cekap wonten ing sak ngandhaping sasana jalaran kawetenan ingkang mekaten Sri Atmaja Temanten Sarimbit lajeng tinata wonten ing sasana damparing upacara saperlu badhe nglajengaken lumadining tata upacara adat ingkang lumampah sang pinanganten sampun kepareng pinaringan sasmita dening panjenenganipun Ibu Juru Adat mongko panjenenganipun ingkang mengkugati nggih Bapa Sukardi alias Bapa Padha lenggah satata ing damparing upacara saperlu badhe ngadani bobot timbang
kanthi tinata lenggahipun sang pinanganten Sarimbit sang temanten kakung tinata lenggah ing jengku kanangipun ingkang mengkukarsa Sri temanten putri tinata lenggah ing jengku kiringipun ingkang rama nalika semono datan saranta ingkang ibu kang wis kepareng hanyaket miwah mundhut pirsa nalikanipun sang temanten kabobot timbang mongko paripurna kabobot timbang ingkang pranyata minangka dados pratandha panarimaning ingkang mengkugati boten badhe bancindhe bansiladan dhateng sang temanten Sarimbit sedaya badhe tinampi sami kadidene putra priyangga tumuli jumeneng sang temanten Sarimbit gya ingkang mengkugati ametek pamidanganipun sang temanten nata lenggah ira ngadani tata upacara tanem jero bisa gesanging madyaning bebrayan agung tansah mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa lan tansah hangasta aruming asma kulawarga saksampunipun tinata lenggah ira kanthi mardika lumadine ngadicara adat inggih upacara kacar kucur guna kaya pinanganten kakung saha Sri temanten putri lenggah sakwatawis miring anan ngiring mongko pinundhutaken saking maneka warna syarat sarana wiwit uwas jene palawija arta receh lan sanesipun yen kaetang ngantos kadidene peranganipun wonten selangkung werni kanthi pangajab mugi gesangipun sang temanten tansah anggadhahi kelangkungan langkung ing sampudayanipun temah anjalari gesang ingkang bagya mulya sang temanten mugi tansah tegen lan tabarinipun makarya saengga saged ngedalaken guna kaskaya ingkang murakabi kangge kabetahaning bebrayan panyuntak ing tampa gunakaya dening Sri temanten putri tinampi mongko dening Sri temanten putri tinampi lan badhe winadahan binundelan ing klasa kalpa keparingi sedya kadherekaken sang temanten kakung gya tumuju ing ngarsanipun Ibu Istiwi miwah Bapa Sukardi minangka pratandha bilih boten nilar dhateng panyaruwisan ego pratikelipun Rama Ibu mugi sarana ingkang badhe sinimpen ing padaringan sageta dados jalaran gesangipun sang temanten bagya mulya donya prapting delahan kacekapan boga wastra lan kabetahan gesang sanesipun paripurna nggenipun ngaturaken sarta nitipaken tampa gunakaya ing ngarsanipun Ibu lan Rama ya lenggah malih pinanganten Sarimbit mongko uba rampe daharan kang wis tinata kaasta jinepeng sesarengan dening Ahayu Dewi Hanum Hanantika sekalian Abagus Fasahani Setiawan badhe nindakaken upacara inggih punika upacara dulangan sinebat upacara dulangan jalaran kanthi setya tuhunipun atmaja temanten putri dhateng sang temanten kakung kapundhutaken sekul lajeng dinulangaken semanten ugi ing samangki sang temanten kakung
Mongko minangka pralambita duk rikala semana ya nalikanipun sang temanten sarimbit netepi tata cara ing rat pradataning agama nalika semana wis nindakaken lumadining akad nikah tuwin ijab kabul kang wis sineksenan dening para pinisepuh lan sinerat dening panjenenganipun ingkang kawogen prajanjinira pinenganten bilih kanthi manunggaling cipta rasa miwah karsanipun mongko pinenganten badhe paring nafkah lahir saha badhe paring nafkah batos yen to pun raosaken daharan kanthi sarana pinaringan maneka warna lelawuhan mongko wonten maneka warna raos kala wau inggih gegambaranira ing dalem nepusi jangkaning agesangancik ing alamadya badhe nasabi samukawis ingkang maneka warni mugi sang temanten tansah pinaringan kekiyatan lahir santosaning batos anggenipun badhe netepi darmaning gesang temah boten gampil hanglukruh ngadepi pacoban menapa kemawon pramila kanthi gegujingan iman kapitadosanipun ingkang denagep dening sang temanten mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng kalis ing sabi kala lir satpadeng sun tumiling angulati puspita madamendah ingkang warni sampun kepareng nindakaken lumadining tata upacara unjukan tirta perwita adi inggih ngunjuk toya wening mugi saged dados sarana kanthi wening ing penggalih sarta menep ing ati nggenipun badhe nggelar layar ing samudraning bebrayan agung kepareng nindakaken lumadining tata upacara pangabekten utawi sungkeman kasmanggaken dhateng Larasati Campursari anggenipun badhe paring sugata sarta anggenipun dherekaken lampahing tata upacara pangabekten sampun pinaringan sasmita sang temanten kakung jumeneng sinusul dhateng atmaja temanten putri mongko keparing sedya duwung badhe kalolos lolosing duwung kang sepus katindakaken dening Ahayu Dewi Hanum Hanantika parandene slop lan canela kang sampun lineremaken dadi pratandha yekti tata krami putra badhe sowan ing ngarsane wong tuwa mugi tansah sumungkem mring Ibu Pertiwi. Kyodikar saking palinggan lumarap ing ngarsanipun Bapak Soekardi miwah Ibu Istiwi. Sigra tumungkul hamariken uyayah konjem ing Bantala
wadanane pinenganten sarimbit ing ngarsanipun Rama lan ibunipun inggih Bapa Sukardi miwah garwa. Tangkebing asta tinumpangaken ing jenggunipun ibu lan Rama. Sarwi hanya nyadang rumentahing pangastawa dhateng para pepundhenipun. Mulih anggenipun pinenganten netepi darmaning gesangan cak ing alamadya tansah binerkahan dening Gusti kang murbeng jagat. Temah minangkani kekudanganipun para pinisepuh Rama lan Ibu kang tansah anggegadang mugi pinaringan sakinah mawaddah warahmah tuwin barokah. Wong sembah miring bulut monggo sungkemira datan karaos nampi panyuwunipun sang temanten rikala semana tumetes loh ing panggonipun sang temanten nanging pranyata inggih punika minangka luka bagianipun sang temanten jalaran us kasembadan netepi darmaning gesang kanthi kebak ing raos asih mongko Bapa Sukardi miwah Ibu Esti ingkang mengugati sinarengan hastungkara mringersaning Gusti mugi berkah tansah kajiwa kasarira dhateng pinenganten kekalih. Paripurna sungkem ngaraspada ing ngarsanipun Bapa Sukardi sekalian pinenganten kakung kaderekaken ingkang garwa Gya lumarap ngabiyantara ing ngarsanipun Bapa Warna miwah Ibu Indariya inggih punika Rama Ibu ingkang pidalem wonten ing lemah ireng Krajan Kecamatan Bawit. Menapa to darunanipun nalikanipun sang temanten sungkem so ngaraspada dhateng Rama Ibu nalika semana pinenganten sarimbit enget duk linairake ana ing jagat Padang tansah enget dhateng ingkang Rama jalaran inggih Rama ingkang kuwawa hangukir jiwa raganiro sarta Rama kang wis kuwawi hanglantari sangkaning tumuwuh rikala semana ugi enget dhateng ingkang Ibu karana Ibu ingkang tansah kepareng dadi papaning yoga brata nalika semana sadangunipun Sangang Candra Daswari sarta wis kuwawi hangleliting wiwit masih timur ya masih bayi ngantos agiring dewasa kepara rikala semana tansah kagendhong kinepuk kinudang dening Rama Ibu den suwunke den dongake mringersaning Pangeran ingkang murbeng dumadi panggegadanging Rama Ibu nalika semana muga ing tembe ya ing akiring dewasa bisa tinemu marang jatu kramane mongko kekudangan lan panyuwunanipun Ibu Rama rikala semana estu ing wanci punika kinabulaken dening Gusti ingkang nggelar jagat katitik pinenganten wis nindakaken palakrama kanthi winisuda ing wanci kalagan punika.
paripurna genipun sang temanten didhaken lumadining tata upacara sungkepan. Foto pangeston kasunagaken dhateng kadang kula panjenenganipun Momenesia. Foto. Ayo sukapre ibu Lulus Raharja Sirna Salwiring Memala inggih saking panjanggunging para linuhung ingkang sampun kepareng langgeng hanyuwarga. Kasembuh donga pamujinipun para pinisepuh lampahing tata upacara panggih ing pranatan adat tansah ginanjar wilujeng. Kanthi menika daya-daya ingkang mengku gati badhe ngaturaken babaring sedya wudaring gonta wigatos sing perlu inggih atur pambagyawarja. Mongko kabekta saking raos bingah sarta mongko king penggalih jalari sedaya ukara ingkang sampun karantam ka-6 karacik kadirik-dirik dening panjenenganipun Bapak Sukardi mboten saged kawijil ing ladi. Pramila kepareng nyaraya dhateng panjenenganipun Bapak Paryanto minangka talangi basa. Katur panjenenganipun Bapak Paryanto mbok bilih sampun satata kepareng jengkar saking palenggahan jumeneng ing papaning medhar sabda. Nun kasumanggaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'da. Sangjaning para pinisepuh sesepuh ingkang sampun purna ing pamawas ledha ing pitutur ingkang hagung mastuti dumateng papoyaning kautaman ingkang tuhu kinabekten. Para alim ulama ingkang siang pantaraning ratri tansah sumanding pustaka suci minangka panuntun kiblat manembah ingkang luhur ing budi. Para pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam-pandoming kawula dasih ingkang sinudarsana. Para lenggah, para rawuh, kakung sumawana putri, datan kata lumpen panjenenganipun Bapa Warna Dalah pangombyong ingkang mijil saking laladan lemah ireng ingkang tuhu kinurmatan. Lumintuning pudyastawa peparing saking Gusti ingkang Maha Agung. Mugi tansah tumedhak tumanduk kajiwa kasalira wonten jiwa nggo panjenengan dalasan kula. Katitik dumugi kalodhangan siang sonten punika
kula dalah panjenengan sadaya tansah ginanjar wilujeng tebih saking sambikala katitik saged minangkani punapa ingkang dados pamundhut kersanipun Bapak Padha Sukardi ing wekdal sonten punika hanetepi darmaning asepuh Hamargya Sutami Waha Siwi ingkang putri ingkang sesilih Genduk Ayu Dewi Hanum Hanandita ingkang kadhaupaken Bagus Fasahani Setiawan putra panjenenganipun Bapa Warna Ibu Indariah saking Lemah Ireng antuk nugraning Gusti saged lumampah kanthi lancar-lancak boten wonten halangan satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Shalawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaat saha pitulunganipun. Mugi kanthi kempal kula lan panjenengan sadaya ing sonten punika tansah kaaken umatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, saderengipun nyuwun agunging pangapunten mbok bilih kula umawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya boten ateges ngirangi tata trapsila saha subhasita ananging awrat mundi dawuh panjenenganipun Bapak Sukardi. Ing wekdal siang sonten punika Bapak Sukardi boten ateges boten saged boten kuwawi matur wonten ngarsa panjenengan sadaya ananging awit bombong birawaning manah temah sedaya atur pangandikan namung kandhek madyaning jangga. Ing wekdal sonten punika Bapak Sukardi mradapa dhumateng kula kinen ngaturaken menggah sing wigati ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi mardu mardekaning penggalih. Ambok bilih Bapak Sukardi dalah kula wangsa anggen nampi rawuh panjenengan sadaya boten saged asjawat asta setunggal boko setunggal. Soho anggen hangaturi papan pinaraan kirang trep kirang sekica kirang jumbuh kalian kalenggahan panjenengan dalem soang-soang. Soho anggen hangaturi pasugata kirang resepaken dhateng penggalih panjenengan sadaya. Bapak Sukardi dalah ibu tansah cumadong lumabering sih samudra pangaksama ing sakawit sampun karantam karacik kanthi matarik-tarik ananging ngantos tumapaking gati tansah kathah kekirangan kecingkrangan ingkang punika sepisan malih Bapak Sukardi tansah nyuwun agunging pangapunten. Ing salajengipun Bapak Sukardi nyuwun tambahing pangestu dumateng panjenengan sadaya para rawuh para lenggah kakung Sumawana Putri para pinisepuh ingkang sama wekdal punika rawuh anggen andhaupaken putra putrinipun ingkang asesilih Genduk Ayu Dewi Hanum Hanandita ingkang kadhaupaken Bagus Fasahani Setiawan putra panjenenganipun Bapa Warna Ibu Hindiah ingkang mijil saking Lemah Ireng sampun kalampahan akad nikah kala enjang wau Selasa Legi Surya kaping 3 Februari 2026 tabuh 8 enjang sampun kalampahan kanthi lancar rancak datan manggih halangan satunggal punapa-punapa ing pangajab samangkih putra pinanganten saged dados putra ingkang
mituhu dateng tiang sepah taat dumateng nusa bangsa lan agaminipun saha samangkih saged dados putra ingkang awaladin solihin yatullah saha ing pangajab mugi enggal kaparingana praptima ingkang saged tata jalma nuwun injih bocah utawi momongan ugi ing samangkih lare punika saged kagulawentah saged dados putra ingkang mituhu dhateng tiyang sepuh taat dumateng nusa bangsa lan agaminipun amin Allahumma amin lan ugi salajengipun Bapak Soekardi ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya sanak kadang mitra pitepangan ingkang sampun paring pabiyantu ingkang arupi bau suku eguh pratikel temah sedaya kala wau saged dadosaken regenging swasana ing wekdal siang sonten punika Bapak Soekardi dalah ibu boten saged ngaturi piwales dumateng para sanak kadang hanamung nyuwun dhateng Gusti Allah mugi sedaya sih kadarman panjenengan saged pikantuk lelintu ingkang satraju amin Allahumma amin para lenggah para rawuh ing wasana kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Soekardi ambek bilih anggen kula matur kathah cicit cewet ingkang kirang dadosaken syukur renaning penggalih panjenengan sadaya kula tansah dumadung lumebering sih samudra pangaksama cekap semanten billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi gamblang wijang cetha terwaca atur pambagio ingkang sampun kawedhar diri panjenenganipun Bapak Paryanto minangka talangi basa ingkang megugati keparing sedya sang temanten sarimbit sak sampunipun sak watawis dangu lenggah ing papan pinajang mongko kepareng badhe kakirapaken ing ngarsanipun para tamu kadherekaken tumuju ing sasana busana katur sang suba manggalaning laku utawi jujuk ing lampah. Suba manggala kang kapiyarsa angleluri budaya Jawa cumangkah jangkahing padha jeng monika iku yakti angleluri budaya Jawi saking ngampel Boyolali dalemipun angleluri budaya luhur kapiyarsa swaranipun nirombaing samudra
Oh. Yo. Sikro lumaku anjangkah maju yekti punika sang Suba Manggala guru parandene tindak ira kang kaderekaken dening Praparaka samudra piniji ing sakurinipun iki awit saking daya pangarintawaning sang Suba Manggala Anjalari Margo Agung wujud ing sasana lenggahira sang temanten katingal sumilak angilak pambeksaning sang Suba Manggala ingkang den derekaken dening laras ati campur sari mongko ing urinipun nggih paraga piniji jejaka tumaruna kalih cacai inggih ingkang kawastanan Pratiwa Manggala Suba sangga jajar Talangpati tiwah satriya sakebaran Mabur beri Binarunge Kang samyo anggruyuk inggih para kadang sutresna yo binaringan sasmita laju daya-daya aben ajeng jumeneng mirenganan ngiring Praparaga piniji monggo lenggah kira sang Pinarhargya inggih sang temanten Dinata titi tataning gati sang pinanganten sarimbit dening sang Suba Manggala mongko badhe kakirapaken tindak ira ingkang tansah akekanten asta jalaran wus pikantuk jatine Sri Nalendra Sri Narendra kang minulyawan jagat raya wis kepareng jengkar saking sasana lenggahira sang temanten sarimbit tinata miderek nut luhuring budaya kuncaraning bangsa Nusantara lumadining kiraping sang pinanganten ingkang den pangarsani dening sang Suba Manggalaning lampah mongko kanthi kebak ing pangatos-atos murih rahayuning laku sekaring pawiwahan datan sanes inggih Ahayu Dewi Hanum Hanantika Atmaja pawestri saking panjenenganipun Bapak Sukardi alias Padha miwah Ibu Estiwi
sekalian Abagus Fasahani Setiawan putra kakung kinasih saking panjenipun Bapa Warna miwah garwa Ibu Indariah ingkang pidalem sarta lenggah wonten ing Krajan Lemah Ireng. Ingkang kakung Bagus Warnanira lamun Cinandra sang temanten kakung Pindha jejering Narendra ingkang mahambek berbudi bawa leksana. Punapa ta tegesipun berbudi bawa leksana? Berbudi inggih punika satuhu suka hangganjar hangula wisuda. Dene bawa leksana satuhu menapa ingkang sampun kadhawuhaken mesti saged kaleksananing sedya. Kekanten asta kaliyan ingkang garwa Ahayu Dewi Hanum Hanantika sayekti pawestri ingkang sulistya ing warni mongko lampah ira ginarubyuk dening para kadang sutresna giya tumuju ing sasana busana. Sampun boten kawis tingal ginelak panyandra sigeg sawatawis keparing sedaya marak suwan kadang kula sepuh masta sing saya tambah lemu. Lah iki isine apa iki? Satu hutata sitis teraga melaku jangku jiling pangandeka kadu ururuh angarah prana panjenenganipun kadang kula sepuh kadang pamiyawara denya pratitisaken ulu madining tata adicara parigyan saking sang antos sonten punika sinambi hangkrantos nun adicara ing salajengipun wekdal kang dipunaturaken kaliyan kula sak kanca saking Laras Ati Campur Sari matur agunging panuwun. Nuwun sadèrèngipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamareng kunjuk para sepuh pinisepuh ingkang kula ing pamawas lebda ing pituturke belat ing panembah ingkang tansah dhateng pundi-pundi. Para pangban-pangbating praja, para satriyaning negari. Minangka pandam-pandam ing kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Kunjuk arsanipun para alim, para ulama, para kiai, para ustadz mandhapipun dhumateng sedaya para santri kang rinten dalu tansah gegolang kitab suci. Pustakane ilahi minangka keblat manembah luhuring budi ingkang tansah kinabekten. Sumarwa kunjuk dhumateng sagunging tamu milulya mirganipun besan sutresna ingkang tansah sinuga teng pakurmatan ugi tansah ingkang winantu ing Sukorahayu wonten ing sonten punika. Kepareng ngaturaken sugeng sonten sugeng pepanggihan lumantar kula sak kanca saking Laras Ati Campur Sari. Wonten sonten punika marang ngabiyantara sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya mastuti dawuh panjenenganipun pamengku gati Bapa Sukardi utawi panjenenganipun Bapa Pada sekalian Ibu Istiwi. Dadi panjenenganipun pamengku gati wonten ing sonten punika anggen ngrawuhaken panjenengan sedaya askur paseksen utawi natawi darmaning sepuh miwaha putra Mahargya Siwi hanggreket sekar cempaka mulya lekasipun ingkang putra kang paring kekancing asmane Mas Ayu Dewi Hanum Hanantika ingkang sampun pawit dhaup anjatu krama setunggaling
Priyatama putra Paja saking panjenenganipun Bapak Warna darasan Ibu Indariah saking Lemah Ireng Bawen. Niki Bagus Pasha Hani Setiawan. Kanthi wonten ing mriki Toko Hastu Korotu pandhap risang pinarga kalih anggenipun lomban wonten ing samudraning bebenaku mugi dadosaken keluarga ingkang ayem tentrem satuhu bagya mulya teman dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Nuwun matur kula sak kanca saking Larasati murih rega ingkang wonten dinten sak mangke sinengkung dening Kali Surawati kenen paring panglipur puyung tumantuk puncuk dhumateng sagunging tamu mindul-mindunganipun pisan sutresna. Banyak seperti kawan berikut yang terbuka tinimbala setunggal bagus setunggal Surawati Mbak Oki nuwun kepareng jengkar saking Balengan. Terus salah pun Mbak Sabrina Risma keleru Sabrina iki dicek nganten anyar. Iki sing nganten rada lawas. Sagunging tamu minulya miruganipun kunjuk pisan sutresna kataca sinuga ing pakurmatan. Kepareng setunggal kalih 3 jinengapan dalesan kula kenere paring panglipur sugeng mirsani ngantos paring poraning pahargyan lumantar Larasati. Sugeng rabi dadarengan sampun romantis saking panjenenganipun pamangku gati sinambi rinampat bogo kendari wonten ing mriki bersani campur sari Larasati.
Sawijine campur sari ing ngaran papan panggone ya iki Larasati kayang regung dirambak ramane campur sari Larasati uri-uri kabudayan Jawi bakti perkang sejati ukiyo bisa lestari campur sari Larasati uri-uri kabudayan Jawi bakti perkang sejati ukiyo bisa lestari bakti perkang sejati ukiyo bisa lestari ukiyo bisa lestari ukiyo bisa lestari Terbuka untuk betara campur sari Larasati pun sebuka kunjuk dumateng sedayunipun besan sutresna berukan kunjuk sedayunipun ingkang sampun kepareng rawuh. Mbak Oki tinggal di tempat. Nggih. Sugeng ngerapi dedhereng sampun romantis saking panjenenganipun pamangku gati. Iji wonten ing mriki sinambiri rapat bogo tesih enten wedal nggih Pak nggih. Tasih wonten wedal. Kosek Mas. Hati-hati.